بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأسراره في دار آمين وقد جاء لن تمن تمن بسم الله الرحمن الرحيم وقد جاء لن تمن تمن أن حسن الخلقي Apasatu huni bagusai budi bagarti, Iku dahaba iku lunga ahusnul huluk, Yang inggawa lunga bikhairayit dunia kelawan kebagusan loronin dunia wal akhiratilan akhirat. Ahlaksa ini gila, Seng iso neka'no kebagusan donya akhirat. wa annar rajul lan satuhune wong lanang iku laye bluhune nyektine tumeka sapa rajul bihusni khuluqihi kalawan baguse budi pekertine rajul manazila ing pira-pira derajat fil jannati ing dalam surga kang tetep ing dalam surga la yabluhu la kang ora tumeka sabar ing manazil li amal kelawan amal tedidi yang niku sebab saene akhlake saget dugi tingkatan sing dheweke eh, boten saget dumugi dengan amal apapun Jadi, krono krana akhlake apik isa tingkatan koyok kaya ngaten. Cidawahan meneh wong sebab akhlake sae saged dhuwigi tingkat derajate tiyang sing ahli kiamil lan tukang poso. Padalan mboten hebat ngaten iki. Mulane sampeyan sing santri ngaten iki kudu gadah akhlak ingkang ingkang sae dados conto saestu. Wargane sing paling paham tentang akhlak ingkang sae ikuti yang sing pados el. elmu mulane mulai samangke akhlake ditata tenanan. Akhlake didadosaken akhlak ingkang ingkang sae. Lah biyen jaman urung mondok Mata-mata bengak-bengak, nanti kalau pulang, aja tiba lainnya, kayak ngatain iku. Jadi, ahlake seng, api. Mbie, nak kudungan, sakar dhewe Saiki, semondok, ahlake seng api, nak kudungan, sing bru, bru kut. Mbien, nurung mondo, riwa, riwi, nggo, sepeda montor, ngalor ngidul. Saiki wis mondo, akhlaki sing saiki wis gak usah metu, metu. Akhlak saiki galeh tiang sepuh, saiki galeh keluarga, saiki galeh tonggo, saiki galeh konco. Akhlak sing saiki, saiki galeh guh, guru setu, Nah, sampean akhlaki api ini ki Masya Allah. Sing ruh, ya seneng. Nge, seneng nama betun? Laki roh masya Allah kau api teman ah laki bu cahayku Kau anak isofo Loh, Kere diurus iya main di ha. faham bes Loh ya kau guyu lagi Tapi saya nak Kau tahamu kau ah laki lah. Yus kak ditoleh Loh napa sapi ah Masya Allah sangkis. Dari kamu sampai Nah ini kue langsung Bener nomor HP loh wes tadi niku barokai akhlak zeng wahusnul huluki utawi bagus ya budi iya dodo pecah balawi akhlaknya paling bobrok ah dibanding nongkrongliane ha kan pergi pondok kata paling bobrok ah iya paling bobrok telon liya-liyane Masya Allah saya-saya ini aku sekolah ya sekarang rohkuwe bio mulai-mulai Sane Giti saya eno nge-nge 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 utawi bagwisai no, Budi Hai jami'un iku ngumpulakan <tolong> lil makrumati maring piro piro kemuliaan jumlatan kelawan kemblengan adalah ahlak sing saya niki ngumpulakan setuju teng kemuliaan waman hasuna hulukuhu ma'a ahli asyafi buhbuhatin minas sa'adah otawi sabane wong iku bagus apa budi bagaratineman. men amma ahlihi serta nek keluargane man asya mongko urip sapa man fi buhbuhatin ing dalam tengah-tengah minas saadati kang saking kebahagiaan wa ghamratil hana lan limpahan kesenangan oh, nak wong nek ahli ki bagus kaleh keluargane uripe seneng tok bahagia tok Napa meneh kalih bujuni kok ahlaki saya Sing lanang saya, sing wedok saya Oh insya Allah Sak keluarga jadi Saya seru ngono Fatimah Zainab Ahlaki sing api Ini telan, sing haji Wakadakila lan teman-teman diucapakan apa pengucap husnul huluki wa husnul jiwari amira diyar Otawi baguse budi pekerti lan baguse tetangganan. Wahusnul jiwari lan baguse tetangganan iku yu ammirani iku bangun. Apa husnul huluk lan husnul jiwar ya amurani jadi. Adiyaro Ad ing piro piro omah atau piro piro diso. Dengan akhlak engkang saya, dengan tetanggan engkang saya, terbangunlah rumah tangga engkang saya, terbangunlah desa ingkang sae. Lombokake kudu sing sae. Wa akhiru ma'auso udawi akhir. Nggih yo. Santri lah nek nduk yo. Nek akhlake sing sae, Sa akeh sing seneng. Saestu, masyaallah. Nggih napa ten? sing sae akhlake. Kapan wong tako Masya Allah. Ya opo iki? Ah, nggih napa ten. Barang wis mbelu sih, sitek aku ora tau takoki. Kala wa akhiruma ma auso. Utawi akhire perkara. Auso sing wasiat sapa kanjeng Nabi kelawan ma alaihi salatu wassalam. Saya itu herbatin loh, gak nanti ngacing sewain duwing bermendung, nak ngene aku akhir tuh wa akhir ma bihi iku salasu telu piro -piro kalimat telu pira-pira kalimah zalla dadi sapa kanjeng nabi iku ya takallamu dawuh kanjeng nabi zalla ya takallamu bihi na engkang nopo dadi kanjeng nabi iku dawan kanjeng nabi bihina kelawan iki salasu kalimat hatta talajala jalisanu sehingga gagap ke apa lesane kanjeng nabi wa khafiyalan samar apa kalamu dawi kanjeng nabi oh kunjine mesti pasang Tengini lemari lu mau kok gak sedo ah terus apa lemari kene pas 10 Pas bar gabe berarti insyaallah A'a wa khawfi'alan samar oba kalamuh dawe kanjeng nabi Ja'ala tumandang soba kanjeng nabi iku yakulu nginti kau kanjeng nabi Kau kan masang pada duhur ya Ja'ala tumandang kanjeng nabi iku yakulu nginti kau kanjeng nabi Kama koyo dini hadith ruwahu kanjeng nabi no Inma soba an nasaiyu imam nasai wa majah. Dawuh ing dawuh niki asolata asolata ngalah kono ing salat ing salat lho jalane iki pesen terakhir kanjen nabi Jadi, sing paling terakhir sing dipeseno kanjen nabi niku tigang kali mahniki setunggal dikengkeng umat dikengkene apa salat nomor kaping kalih <tuh> wa <tuh> ma malaikat aimanukum Awas wetan perkara sing miliki apa pira-pira tangan tengen sira kabeh. Cingene apa nikipu, pu. sing dimiliki mamalakat la tukallifuhum. Ajemruti marati sira kabeh eng mamalakat aymanukum. Aja kongkon aja peksa ma ing perkara layut iku neng sing ora padha kuat sapa mamalakat aymanukum. Nekijubi tingali awas solat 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 ya awas budakmu ojo kongkon kerja terus yang sekiranya orangku kuat Allah ha Allah ha finis ha watiyo be ingkusti Allah ingkusti Allah finis dalam pirong bira pirong wadon awas wong, wedok ojo didolimi watiyo siro Allah ngatur wang wedok awas hati hati mereka fa inna huna mongko nisa iku awanin tanwin kasroh Iku biro biro wong sing ditawan ai asiro tun tegese biro biro tawanan Fi aidikum ing dalam biro biro tangan siro kabeh Aku tutumu hunna ngalap siro kabeh ing nisa bi ahdillah kelawan janji ni Allah Wastahlal tumlan bilang milang halal siro kabeh furu jahunna ing biro-biro vergine nisa bi kalimatillahi kelawan kalimate Allah telah nawas wong wedok iku minangka ibarate kaya tawanan sing mbok cekel mulane sing karo wong wedok tawananmu wong wedok sampean ambil ono perjanjian saking Allah taala kuwi nganggep halale wong wedok dengan kalimat Allah iku ketika diakad no kobil tu nikah ada halal nama badan ala lewis terus pokok inti ini hadith ini pesan dan perintah kon sae kali tiang estri wa akhro jalan ngeriwayatakan sopo asyikhani sopo syekh luru yakni imam bukhari dan imam muslim wa ghairuhu malan liyani syaikhan anhu sanging kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam Moga-moga utai rahmati Allah Iku alaihi ingatasi Kanjeng Nabi Wasalamuh utai keselamatan sangi Allah Iku muka ingatasi kanjeng Nabi Ngeriwayatakan annahu ing setuhne kanjeng Nabi Iku kala ngendiko kanjeng Nabi ing dawuh Istausu bin nisa'i khairah Istausu bin nisa'i khairah ngarepno agawe sae atau ngarepno agawe sapa sira kabeh niki kathah ulama sing nafsir itu pinisa binisa kelawan pira-pira wadon khairon ing kebagusan dadi nak ki karo wedok mbok iya nglakoni sing keapian karo wong wedok fa innal mar'ata mongko sedene wong wadon ikuti iku digawe sapa mar'ah min dila'in saking iku tulang ika niku. Wa inna aqwa ja'i'in lan satuni luweh bingkong-bingkong e suwi-wici fidzila'i ing dalem ika iku, iku Allah luweh dhuwur-dhuwure dila. Fa in dzahabta mongko lamun nacak sira tumandang sira. Tuqimhu halen jejegna sapa sira ing iku mau Dila sing bingkong kasartah mangko mecah siro ing dila. Wa in Tar kejahu lan lemun ninggal siro ing bila, lam dila, lem yazal mengko raging sirging siro dilak iku a wajah bingkong Fa tausu ngarep no agawe sira kabeh bina ilawan pirapirang wadon Khairon ing kebagusan dadi kuwe diperintahaken kalih kanyan nabi wong-wong lanang maksud kula kengen saya kali tiang istri. Meragane wong wedok niku digawe songko iga wekas. Pas Nabi Adam nopo sah dari Nabi Adam niku kerian teng budi mangkene teng surga nopo teng teng surga. Nabi Adam teng surga kira-kira penuh dengan kenikmatan boten. Kecukupan boten. tapi masih merasa kurang bingatan ngerah ya opo gak ana kancane terus akhirnya digawe no karo Kristi Allah jodo ya iku Sayyidah awak digawe soko tulange Nabi Adam Giyamba. Nah wis. mulaine wong lanang iku urip enak oko ya opo kecukupan kabeh tapi nang nah randi bojo ya isih linglung nggih. Ngenapa mboten? Ah. Ora tau ngrasano kene. Nggih, ya ngoten. Karena wong lanang ya susah. Lungo sedhiluk wis tapi nek nah tau di bojo nek nah, urung ya ora ngerti kowe. terus sampe umur seket ya ora tau kira-kira 30. Fa innal mar'a khuliqat min dhila'in. Lah wong wedok iku digawe saka i iga niku bengkong napa no mboten? Lah sesuatu itu apa jare asal usule. Nak wong iku digawe wong wedok digawe saka iga sedangkan iga niki bengkong wong wedok berarti ya bengkong. Lah bengkong iku nek diwarno ya elek ya. Kodhudhipe di ana dijejekna. Lena kuwe njejekna sesuatu sing wis kadhung bengkong, iku ora kosi thok engkok pecah. Putung. saiki ana pang ngeten bengkong ngeten. Kepengin mbok jejekna, niki sithik-sithik diganggangno geni, taleni-taleni engkok taleni, taleni, dadi. Nek nah langsung ngeten ya, ya krek. Wong wedok nggih ngoten. Bengkong rada-rada iki, cegukan macem-macem wis. Lo niki lo nak buat janjani langsung Krek Oleh nawa ya bus? Lo hatan Wakas ruha tolaku Tolaku Pecah arti ini jaluk to Tolak Nabi ya sing bener Apa <coughs> timbaro ojo Nak timbaro pinggong terus Didandani Tapi kok Sedidik-sedidik. Lo ngatan iku carane Mulane kan jenabi wasiat Nak karo wedok sing api termasuk eh api eh gipi dan dan ini gini sidik sidik angel lu masya allah jadi ngerasa mungkin aku ikut bingkong kola fastausu bin nisai kayak hati gugah kan kontahajud wangele rapakat Kenggen solat subuh angel gitu betul nah nama lanang nggak gak wamin husni isyratir rojo lil marati Lan iku setengah sangking baguse ule mergauli wong lanang lilmar ati maring wong wadon ayat tahamma utawi ynto nyaangga saparajul adaha ing pioroone almarah Niki termasuk muaasyaoh ingkang sae ya iku biye carane nak sampeyan wong lanang ya disakiti karo wong wedak? iki kudu sing sabar iki jenenge ya taham adza adza ah disakiti meneng wis nek diterusno dilayani dadi dawa dadi dhewe meringatene meneng kok meneng lak 5 menit wis leren keselen dhewe wa ya fala ya lan yento pura-pura lali sapa rajul an katsirin sange perkara sing akeh mima sing perkara ya beduru sing cepet-cepet apa ma sayang mar'ah kadang tiang estri niku ngoten ya punya watak memang nggih ngamuk anu wedok niku ke purian kapan gak cocok ngono wis meneng gak gelem ngomong itu wong wedok lha lagi wong lanang nak roh kaya ngoten niku kudu sing sabar ya paman fikih dadi nganten kok ngamuk, tekak-tekak-tekak, ya sing sing lanang wis meneng sabar. Ya Bu, ana wis meneng wis. Lah engko ndak meneng ngamuk, dilayani ngamuk. Wah, uh, piring pecah kabeh. Ya. Eh, sing sabar. Sepura-pura lali wingi piye, piye pikiran wis, pura-pura lali nes kan opo-opo. Ngono wis lu Kala lungge saestu. Sing ini wong rumah tangga niku mesti wonten mboten keceh cekan. pikirane dhewe kainginanane dhewe wong sing ngene anake wong, bedo, wong beda wong wedok karo wong lanang punya watek dhewe punya keinginan dhewe kok dadi sak kepingin bareng melaku rumah tangga bareng ya apa carane mesti kudu ana sing kalah wis mesti wis gak is geger rahmatan kerono piha kalawan mar'ah kula ngalaane yo wa syafaqatan 11 alaiha ing mar'ah ayo di kongkon ngoten -kong niku merenge krana 11 wa gadz amaro layung par tukaran ra jotosan bandinggan kalih izin bengi kumpul Karena me izin lalahane mulane tukar ora usah tukaran waqad amaro kadang-kadang sing lucu meneh terutama di jodoh no kita pura rambo tiba akhirnya mau terus mau pisah wagat amaro awal tidak kok ibi geng lawas lah serasa muni boten boten kalau tiwas nak muni geng terus isin waqad amaro lan teman-teman perintah sabo Allah taala bimu asharatin nisa'i kelawan meregauli piro pira wong wadon bil ma'rufi kelawan bagus kama amara oleh perintah sapa Gusti Allah bi musahabatil walidaini kelawan ngancani wong tua loro bil ma'rufi kelawan bagus faqala monggo Allah taala fil walidaini ing dalem wong tua loro wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa lan ngancanono ing waliden ing dalam dunia kelawan bagus. Gusti Allah perintah no, anak kengen saya kali tiang sepuh kali. Gusti Allah perintah teng tiang jaler kengen saya mergauli tiang estri. Wagalalan gentiko sopo Gusti Allah Taala. Finni ing dalam piro piro isi mau wong wajon. Ngendikane wa hunna bil ma'ruf lan mergaulono siro kabeh ing nisa kelawan bagus Seramungi sing apik fa ing karih tumuhunna lamun keting siro kabeh ing nisa mergane ana akhlak sing boten sae jengene wong pasti ada kekurangan ada kelebihan Kena kumpul karo wong di bojo aja delok kekurangan nih tapi delok apa nih kelebihan nih mergane awakmu dhewe lah ya pasti punya kekurangan punya kelebihan wala ini biasa ini nak ke gede kaya orang cocok ngotin kok ngamuan teman ini kaya budrek ya weh sapa ngerti fa'asa antak rahu an. monggo menau menawa apa, apa yang to gede siro kabeh ing suwici wici wa yaja'ala lanjati akan allahu sapa allah fihi ing dalam syekh, khairan ing kebagusan kathiran kang akeh lu ngaten niku sing kadang napa kesaerane kada nggih rek cerito teng Udu Dulujen eling jenengan wonten tiyang ziarah teng kancane pas wektane niku kancane mboten won wonten sing ana sinten es. waduh estri niki ngomel gak Garu karo-karwan ngomelipun bojone gang sekedap kancane dugi nggawa kayu tapi sing gawa mat Macan loh matek teko sing gawana no kayune sinten macan bojone luar biasa tukang ngomay ningan sing lanang sabar lho barang niki kanca ziarah meneh teng Wulintu Wekdal pas mboten wonten meneh tiba-tiba tibake bojone wis genti mungkin mati mungkin nopo kok sae temen sing bojo kedua niki kang sedhiluk sing lanang duki yani kanca Kanthone sing ziarah ka lawau, gawa kayu tapi gawa dewi. Mboten wonten macan sing jawakno. Akhire sing ziarah niki tanglet. Biyen aku ziarah pertama bujum koyo ngono ngomel karo-karoan. Tapi ente teko sing gawa no kayu sinten macan. Saiki bujummu apike koyo ngene, tapi iki kok nggawa kayu dhewe gak ono sing gawakno. Jawabane biyen zamane seh bojoku cerewet ngomelan ila akhire aku iki sabar Jadi, dikake rahmat garuh Gusti Allah la saya iki bojoku genti sholihah iki akhire wong gak ana sing tak sabar-sabar nunggak sapi kan ora perlu sabar kramat ditijabut garuh Gusti Allah holane nek kepringin duwe kramat wong lanang iku pojo ning sing omelan tapi sing meneng nek diomeli nggih niku nggarai kramat, ngarai rezeki lancar. Ngoten. Kula nek diomeli meneng tho wae wis. Regane rezeki lan, lancar. Luwene crita saestu. Teng Yamen niku wonten jengene Syekh Abdurrahman. Kramat iki baca haban Syabdir Rahman. Niki wong sabari luar biasa. Nampak terkenal duki bunti-bunti, gauna wong lanang, sabar nak diamuk bujuni ke Syabdir Rahman. Akhiripun kiambae, setengah lipun diamuk bujuni. Banget ora kewate, medal ngeten mawon Medal saking ngumai, roh gua, melepet gua di meriku. Tiba iting jurni gua, ini tiang kali. bang loro iki anae kapanabedar donga langsung panganan niku tiba cethuk pek jatuh upamane wong loro ya roti loro Barang tiyang niki melu sing tiba roti telu nggih okay. akhirepun wancine daharan, kan gendhenan sing donga siji loro sing terakhir pas gilirane iki Syekh Abdul Rahman jenengan sakniki sing donga waya mangan ngoten Syekh Abdul bingung lah aku iki apa kok gak ndonga. wong lurer kok hebat temen jare Syekh Abdul Rahman. Awak itu ndonga piye? Wesah pokoke ndonga tawassul karo wong sing digawe tawassul tiyang kali niki. Ndhuwungotenan nyuwun daharan tawassul karo wong sing digawe Tawasul, Tiang kali. kali. Pakane tiba tenan, jatuh makanan niki mboten cuman telu saiki 6 dadi nambah dobel loro-loro. Akhire gentos penasaran kanca ni. loro niki, lho sampe niku sinten kok nambah hebat ndungane. Pagaran ora terima roti sitok-sitok tapi pinten niki kalih kalih kali. Lho, kula niki mboten sakit pokoke kula ndonga tawasul karo wong sing jenengan tawasuli. Lho jenengan tawasul kalih sinten? Jadi wong loro aku kita wasul karo Syekh Abdurrahman loh. Ah lan dengan sinten kula Ki Abdurrahman Cari, Kaget ya Allah. Lo kok iso tawasul karo aku mergane jarene wis terkenal lan jenengan iku sabar kali tiyang estri diwamuk di apa-apa no kendel. Kula yakin kapan wong lanang kok sabar dia ibu june mesti wali. Ngoten lho. Tiba-tiba ngoten niki. Nah, saya itu niku barang itu mangsul Syekh Abdurrahman Rahman mulai lagi itu yang ngarep emas di papak yang buju tuh itu wahamuk mana lau pokok mulai balik bering balik anu ismi meneh mana aja nah, barang itu pada mana diundang saya ngerti Syekh? jadi wali ku krono aku jadi buju ini tapi maksudnya krono sah Sabar lo mulane wong lanang nanti bojo iki galak iku kudu napa syukur kue yang ngono awak mau wedok nanti bujuk galak ya kudu sabar sopo ngerti dengan galak ewong lanang ente jadi terangkat jadi imroah solihah lelah yang ngoten ya samin kape untuk bujuk galak lah ngoten kalau inna hati malal ada minal merah Setuhune nyonggo piloro sangking wong wadon loh, jelek niki jadinya nyabar-nyabar no, disakiti karo wong wedo inda tayshiha nalikane istilah sembrono to aga bayi sinten apa mar mar akhifatu aqlihani lo waghadabi halan muring-muringe mar'ah iku minal khuluqi iku setengah saking budi pekerti alkarimi sing mulya dadi sampean wong no, lanang disakiti terus sabar iku berarti termasuk akhlak ingkang sae wa kadekana teman-teman ono sabo kanjeng nabi alaihi salatu wassalam man nasi ikulu agung agungi manusia apa ni ihtimalan nyonggo ni nyonggo ting piloros artinya nyonggo ni ku sa sabar wahilman lan aris aris ini ku ora cepet mureng mu mureng halimah ni ku maknani biye wang sing ah aris artinya ora cepet ngamuan lako lagi ni halimah ngamuan Ew kebelacut Wa karoman lan muliani. Salawatullah wa salamuhu alaih moga uti rahmat ta'zimi Allah Lan salami Allah Iku alaihi ingatasi kanri nabi Rawa cerita akan sopa muslimun imam muslim An ba'di sohabati radiyallahu ta'ala anhum Anahu ing setuhuni ba'di sohabah Iku kalang dikau ba'di sohabah Maro aitu orang ningali engson ahadan eng wong suici arhama sing luwe welas bil ayali kelawan piro piro keluarga. Agora raruh wong sing paling welas teng keluarga mir Rasulillah tenimbang Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wafi tarikh ibni Asakir an Anasin lan iku ing dalam kitab tare Imam ibnu Asakir an Anasin radhiyallahu taala anhu an ta'istuni taistune Anas iku kalangan Anas kana ono sopo kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam arhamannasi nasi iku luih walas walasi bisibiani kelawan piro piro pucah cili wal lan piro piro keluarga kanjeng Nabi ini paling walas kali pucah cili paling walas kali keluarga nih cara wong niku gelem gelam niru Nabi dalam masalah ini Masya Allah kekeluargaan banget saya ini kengih. mboten nate piyek mboten nate tukah tukaran wallahu taala alam